Masak sambal teri lawone perkedel tahu gawe sarapan isu iki. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh yo. Oke rek, ndek kene ceritane aku katene nyambel teri, tapi sadurung nyambel teri ndek kene aku katene gawe perkedel tahu dhisik yo rek. Ndek kene iku aku tahune gawe sekitar 9 tahu. Tapi tahune ku cilik-cilik rek. Tahune ku tak penyet-penyet ngene ae sampai lembut. Mari ngono tak tambahi tepung bumbu. Tepunge sak bungkus ae regane 2000. Gak lali pisan ndek kene tak tambahi banyu ya rek, terus kari ngudak-ngudak koyo ngene. Lebih mantep iku lek dikeki godhong brambang pri rek, berhubung aku gak duwe dadi ya wis lah opo anane. Lanjut nek kene tak siapno minyak, lek minyake iku wis panas kari goreng perkedel tahune. Goreng perkedel tahune cukup rodok kecoklatan ae. Terus kari ngentas. Tahune mang wis mateng langsung dek kene tak gawe goreng teri. Terine iki mang wis tak umbah ya rek. Lah iki terine wis mateng langsung ae tak cemplungno sambele. Bumbu sambele aku mek gawe brambang, bawang, lombok karo tomat. Terus kari ngudak-ngudak ngene ae. Ndek kene tak tambahi banyu saithik ya rek ben rodok nyemek-nyemek ngono. Lek wis mateng kari mateni kompore. Tara, sambal teri karo perkedel tahu siap disantap. Ayo mangan rek.